Oke, di sini waktunya udan, yaitu hujan. Marif apa yang tuh? Iya, video ini ingi situ dokumentasi saya ketika di luar anu minggat. Bosone iku. Di luar ya, guys ya. Jadi kemarin itu saya upload video 2 langsung sekaligus, tapi dengan hari yang berbeda. Kayak gitu loh, guys. Ini kita habis selawatan lalu sambil hujan supaya lekas reda. Sekarang sudah reda, langsung ampli otomatis mati sendiri. Nggak tahu kenapa itu amplinya. Pas sudah ini terang, amplinya mati. Naliko pas aku sayang-sayangi, ini tuh koyo udan niki moro terang. Beda. Koyo ampli iki udan tan soyo terang. Aku nerimo nompo opo salahanmu, nanging kabeh mung dadi pikiran elemu tentang aku. Tak coba gandoli kabeh iki, nerimo kanggo tulus ati, nanging kabeh kuwi mung dadi cerita, cerita tresno aku karo kowe. Kowe lungo ninggal cerita sing ora tak iso lalekne, jebul kabeh kuwi mung dadi cerita liyane. Ora ono kabar karo en koyo sing wingi, ning endinge kowe karo liyane, ning endinge kowe karo liyane. Jebul aku iki mung iso mrecing bola kuning sapa raruh kemek. Curhatan dalam hati dalam bentuk nada. Wesih. Nol guys. Wis kita lanjut pergabutane ya. Motos gabut saiki tambah gabutne. Kita vapean. Asap dari asap. Kaya ngono guys, ndekne aku mek sik ngupload lurus sik ya. Kelanjutane bar video-video di rumah. Video-video di rumah kita lanjutkan. Yo toh. Ini di arang-arang ini gak bosen kalian lihat saya di luar ngomong orang genah. Ngono guys, ceritane. Iki aku nge video pas hari sing keduane tak upload. Sing hari pertamane aku gak ngupload, gak nge video saya linku tapi. Hari pertama gue kehapus, gue hilang gak ngerti. Ngono ceritane. Oh iya, hari pertama kan aku ndek ngono kae yo. Ndek ndi wi? Pantai kono, Mustika kono yo. Hari pertama ni. Kuwi kabeh sing tak liwati iki sedalan sing tau enek cerita karo dhewe. Jadi ne bene penampungi mengenang dan menghapus supaya setiap jalan atau setiap kita melangkah nanti tidak kelingan atau tidak kepikiran dia. Yang kita pikirkan hanyalah perjalanan menempuh dosa-dosa, was dosa-dosa kita. Perjalanan melupakannya. No. Jadi perjalanan kan yang melaku toh. Apa enak perjalanan pak peda motor, pak mobil kayak enak. Perjalanan ini melaku. Di saya kan yang ngunukui. Berjalan di jalan yang sudah pernah dilewati agar dapat melupakannya. No, guys. Aku arai
setia. Kong lalai ini makanya angel. Senaja duk pacar, iya toh. Utawa urung lamaran. Jadi yang bisa nek cerita sing gak iso dilalek nih bakal di ngono. Dilalek nih. Berusaha ding. Piye toh? Kabeh iku ngono. Apa ne jere sing dhuwur. Kretek ati ngomong kowe ngene budal. Dalo basa urung nek kretek ati ngomong ki mesti dikei arahan misal. Maksud senajan tanpa guru. Ngono. Makanya kalau perjalanan kuwi kaya mendapatkan beberapa pembelajaran yang luar biasa. Kaya ketemu wong apa ya, wong ra genah nulis, wong gendeng sorbanan. Iji iki pas hari ketiga baru kelima kuwi. Terus yang pas balike kuwi ya wong podo di tempat yang berbeda. Tapi ra tak rekam soalnya sama hari tak rekam nganu. Apa menjadikan apa ya kaya-kaya iki aku kaya mbuh rata rekam rata rekot ngono saya lingku rata rekot soalnya aku lali-lali ning kene nek nang omahane seminggu lebih kok balik ning kene terus nggih video-video guys ceritane klambine tetap sama gak tau ganti guys iki mari tak umban 3 hari yang lalu, tak pakai sampai 3 hari ini setelah pulang. Kita tangi turu, guys. Kita tangi turu kawanan udan selawatan wis lanjut. Saiki paling nggih video isu-isu to aku ya paling tapi. Saya gak ngerti. Tenan, kegiatan sehari-hari sompen kena tiga itu dokumentasi, wes dokumentasi rek. Kena aja pengiling-iling tok. Channel iki lho yo. Pokoke jelali subscribe lan komen. Komen-komen sebanyak mungkin. Like-like iku kudune dingan. Jelali di share-share. Nyalakan tombol loncengnya. Karena mungkin video ini saya upload setiap hari mungkin ya. Kalau sempat ya. Setiap hari saya upload di video di channel ini. Intinya seperti itu. Maso enggak corang kena tetap upload tetap nganu. Benar. Iya toh? Iya. Kurang puas. Oh iya saya kan agak rek preyan ya. Dek karo sapa nyapo? Wes. Alah rek, enggak usah mikir nih sing ora-ora. Mergo sing urung pasti iku malah dadi gelone ati. Iya, Bro. Iya. Ngono. Aku wis tau ngomong gusit ding sing ngomong. Jangan memperjuangkan mati-matian orang yang gak dibawa mati gitu. Dan enek anu iki mek wae kata-katane Gus Ja'far pas di podcast-e Deddy Corbuzier iki. Ngene. Buatlah. Jadikan tontonan menjadi tuntunan. Wis. Kata-katane iki jeneng koyo berat. Tapi berat. Iwi kata-kata nih. Tontonan menjadi tuntunan berarti tuntunan apa? Tontonan sing ana ilmu nih, sing ana manfaate. Lah kok wong e goblok kok tolol. Ini mek nggih hiburan tok ae temen gawe. Ngono kuwi gak nutut ilmuku. Gak nutut. Membahas masalah sepele yo, mek curhat masalah ati. Yo ngene iki. Wong sing gemati bakal endingi ora mesti sandapane mulyane ati. Iya ta? Ora mesti. Wasa gemati kadang ya dilarani. Utawa ngeroso dilarani, utawa lali cara ning larang. Gemati kelek kadang dilarani lali cara mencintai, kadang-kadang tapi ngono, enggak ne to. Ngono kuwi. Gemati. Gerakane manjing nang jero ati. Nah, makanya dhewe ati ku diubah de wong gemati iku. Wong setia iku sat-set tanpa dia. Wis. Setia iku sat-set tanpa dia. Jadi ini iki tanpa dia iki dalam artian iki tanpa yang lain, cuma satu orang sing iso gaya dhewe semangat bugar lan iso ndadekne
dijalankan Padang, anjay. Kayak mana guys, omongannya Indonesia campur dengan Jawa. Dikarenakan saya kan orang Jawa. Jawaban dari doa-doa Anda, semoga yang terutama yang cewek berharap banget. Padahal Senin durung mesti ngekei. Durung mesti ngekei. Soalnya apa? Singgo EP ku papat, singgo EP ku ya. Singgo EP ku papat. Lali tapi aku. Papat mesti telu nang, lali. Sing pertama iku jodoh. Gak sing pertama iki mek ngacak iki. Jodoh, mati, rezeki. Iya ta. Sing tak eling-eling terlembus sitok lali. Iki sing kok. Dan pertama iku jodoh, rezeki, mati. Ya kuwi sak elingku kuwi ding. Aku lali yo. Jadi papa cuma lali. Ngono kuwi lho rek. Ini adewe mati gak ada yang ngerti. Jodoh ini masih ndonga yo ngendeng yo ana sing ngerti. Iya ta, mari ngono. Apa? Jodoh rezeki gak ana sing ngerti, mati yo rek. Rezeki kadang adewe njaluke ngene, meromoro rezeki ini ning kene. Ngono kan gak ngerti. Kok ngono lho rek. Oh, no. Makanya aku ki wonge kan tolol aku orang. Sing terakhir yaiku rahmat lan syafaate Gusti lan Kanjeng Nabi. Kene sing ngerti. Tapi kena diroso. Mbok kapan teko? Kaya ngono. Merane sing paling nonjol yaiku takdir. Takdir iki. Dalam takdir itu dalam artian jalan hidup, yaitu takdir, jodoh, rezeki, mati. Jadi takdir itu yaitu jalan hidup. Maksudnya adewe iki lakunin di indi, arep di indi, iku takdir. Sing terus jodoh, jodohnya adewe nek sing ngerti. Iya toh. Jodoh nanti sapa? Cilik nanti pengerti jodoh nanti sapa? Gak ngerti. Mari ngono rezeki, rezeki yo angan-angane ngene tibake Gusting kayak ising gitu. Marah sing ketelu ya iku mati. Mati ya jelas umum kan gak sing ngerti mati. Moro-moro kesandung geblak gene nyawane. Yo ngono kuwi lho mati. Kan nek dunia iki senajan sak nakal nakal urip iki yen ra iso nglakoni perintah iki mek eling mek Kanjeng Nabi lho. Nganu, Mas yo iki mek tau krungu critane to aku. Mas yo to. Non muslim ataupun apa beda dengan keyakinan kita. Yen sik ning angen-angene percaya Kanjeng Nabi iki, nabi utawa Kanjeng Nabi iki enek Kanjeng Nabi Muhammad iki enek. Kuwi lho sik Kanjeng Nabi iki apa syafaat ing syafaat ya pinulung lho, nulung lho ben ampire Gusti Allah iki sing mlebu ning dalam surga. Lho, ngono kuwi lho mangkane. Itulah cintane Kanjeng Nabi ning sekabeh umat iki. Ramong Islam tok. Makane Islam itu rahmatan lil alamin. Wis. Islam adalah rahmat sih bagi semua alam, bagi seluruh alam. Gitu. Makane aja ngersulo dadi wong Islam. Kok Islam ini berat salat, poso, apa neh? Okeh neh mesti salat, poso mari ngono sing wajib-wajib iku haji nganu. Yo aja ngersulo. Wong agama Islam yo aja digeyangi, yo aja digepenak. Aja gampangne yo aja aja nggih nyorok nih Islam iku. Mungkin kan aneh toh. Aneh ciri bapakku tadi mbuh mbuh kondi aku sate raruh aku sate kondi. Ciri lek wis momen babi, babi. Tampon. Aku kan pikir aku ngomong-ngomong. Kan babi kan haram nih agama kita yang sesama agama muslim. Tapi lek pas genek panganan ngono. Genek panganan belas melukul renek banyu renek opo lah. Mangan babi nggak jadi halal. Mereka apa? Mereka tuh ketapet mangan babi mati. Ngono ceritane. Iya kok unuk gue lah. Itu gue jangan renek. Membernya kena mau nyose. Jadi nih timbangane dua orang ikut cipuk dewi. Karuan tak patah nih se video nih. Tak dilanjut nih di esok hari lagi. Soalnya aku setiap hari ngupload guys. Yo. Yo rasa setiap hari se. Soalnya pas iki nih. Enak RAM sing cukup tak gawe upload terusan. Ya wis ya. Gak setiap hari kontennya mau salah omong. Jadi ini saya akhiri. Bye bye.
Yaaah, cus.